Assalamualaikum bolo. Weh, hari ke-16 Ramadan. Wes, ora kroso lho bolo. Tinggal bro, 2 minggu lagi. Wes. Sawah bolo. Aduh, dalane waduh ae. Bisa nggo off-road iki. Alhamdulillah iki pemandangan Gunung Lawu, gitu. Iki alhamdulillah panen bolo, panen pira-pira pokoknya disyukuri, alhamdulillah gitu, panen nih. Dadak men. Dadak ngono kaya guyu wae. Saya lagi. Oke. Nah, siki. Oh, ya dadah. Ijo kuning ngono kae lho, Pak. Nah, Ya, cocok. satus lho, Mbah. Aku. Oke, lho nggih jelas menawa napa kok. Oke. Nah, mboten, Mbah. Mboten teng jenengan wis kapok kalau nyeteng jenengan wae. Wis. Alhamdulillah bolo pokoknya. Pira-pira pokoknya. Oke. Nah.